Sebentar balik lagi Mas Omek yang kirim Malaysia kanggo ayai Ajam Saki sing nasi goreng sak Kalimantan saking dereke menyuwun Mas Omek Mas Ajam Saki saking Mas Omek Serit Ujal
bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi makarlah bunga teratai di
bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi makarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta makarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Mbok. Mbok sing mbok. Lili. Mungkin duwe nopo iki to, Mbok? Reko pengen dhewe nang. Gak ono sing dadi mboke Rek. Nek ngono wis mboke sitoke babat, wis kadung mendem kok. Ayo, Mbok. Kene, Mbok. Kene, Mbok. Kene, Mbok. Gelek nonggon, Mbok. Kendi. Asar kejot, Mbok. Ayo, Mbok, budal, Mbok. Kasih tong rewong, Mbok. Bapak kanan sing duwe kelung kambangan di balawan ya. Segendel bapak kanan. Iki cerita tinggalane zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah ana jagawan bela rakyat bela bangsa jenenge Saret ing desa Tapak Asa lurang gedangan kok dadi londo lakonan ngese londo tindake sawangan Naki pancen boi serin dikapuhi serin ora trimo lurang gedangan dipateni Etan kali jagane paiti titik koser dokang buroe abadi kolon kulon kali jagoane sarip sakti ambung urip sapa toyotan paiti dijak budal nyanyi oh ya
seladi parana baik sun lakoni kanggo riko kangge ayai ajam saki sing duwe nasi goreng sak Kalimantan menika kita saking deripun saking Mas Omek Mas ajam saki ditenggo Mas Omek terpinggiri panggung tegemelan terima kasih. Ulo lanang lagi ulone di ulone jabrik ngonmu pamit alongot kanthi ati antarane Jonegoro tekan Malaysia aku janu tinggal lamun netes aku gak bakal ngosapi kaya apa tuh Dek? Oh iya janji mati biyen
dari Sambeng, Mas Antoro Salon dan Wedding ya. Ya, saking Sambeng. Kita balik kaki Mas Antoro Salon dan Wedding Sambeng sarungan malam nonton. Mas Aminuddin Gabungan Balong Magang Gresik Jawa Timur. Mas Minut menonton. Umpama aku rawati dosa lara mas Joget tak wales lara kaya tatu sing tak tampa ora mantolong umpama aku
bojo Pak bojo gedeng dendeng sing dalu. Solibi Mebel Setiaji Sukma Sewu Bojonegoro hadir. Bapak Kandi Sutono Juragan Sapi eko wonten telatah wates Winangun samping lamon nggih. Oke, kangge Mas Sutono, Bapak Kandi wonten dalem telatah wates Winangun samping lamongan Juragan Sapi. Yo priyo nanging atiku wis kadung tresno nono kowe milih wanita liya apa ora susah senang bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling nomarno mbok yo kowe eling piye sampe dimpet hatiku duh Gusti kuatno hatiku biyen mula sliramu wis tak aturi piye Mas ane golek bojo sing bagus kaya panjak kenong kuwi Dun bungkasane seliramu digawe lara wis mesti lara Mas ora wurung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh wis kebacot sing kebacot apane iki lho ibarat bobot rapat dadi
rondone baik oke nyono mas ya Dik sampean sabar ngenteni baik oke oke baik baik oke cintamu tulus lan suci mosok gak sing tak asungun mas gawe bebas pangapurane gawe bebas kok nuwun mas gelek antum tresno berpuasa lawase yo kanca ning kisih biro Sing dadi ngaten. Nah, sing nane Bapak Nanda, Bapak Miyanto Sugeng Rawuh. Nggih, terima kasih Pak Kanan nggih. Nggih, Bapak Miyanto, Bapak sing duwe Lebak Brumutan. Pak Jasim Nopi, yo Lebak, Pak penonton. Bapak Panda, Bapak Miyanto, mari dadi ngaten. Godali Abu Muli Tresno kang satu ame-ame abang lagi Widak kosa Tio utama panji Atmara bangun Putra ing Jenggala Oke cepat nyata sejarah gambaran rup tumeka saprene Besok viral
gawe janur gunung ukuran bunder pinolo jerek kawati biru biru atine bingung ora bisa turu ora maning salambar dongeng karna timen sabar ben uripe mulya tanpa mundur merawasa dan orang ngisar mijokna ulane mesti wae aku gelem yen ngono carane wong manis laku dhisik ora ngateni tak gawe becik kok ora ngerteni Muskan khusus ing triya manganti sira timun tires iris rena wengi ngelamun ora wis-wis rama ani-ani pripate biru rena wengi tak tresnani ya mong putra putriku lali-lali wong tris ora bisa lali marti wong manis ora nyuwun sih apa-apa sing tak suwun tetep setia tingkah laku ora ninggalno takrama kaku ora maning isar tretak dalane banyu madhep mantep derek sliramu lalu mongson panu sule mangun
Kanan.